Katut mbek anu kuwi sing berenaken. Jarene nganu, apa jenenge iki? Heeh. Arep burene kok rawane aku wae. Nang dirurene iki kok Lambat. Mbah. Nggih sami. Rumahnya baru 35%, belum jadi. Kali gede ya? Kali gede. Wes. Aku mau mancing. Loh, mancing anak mancing ora apa-apa. Anggere ora nyetrum no. Nyetrum kan dolar. Iya krungu banter aku. Ber nganu mbah nganu kae. Lambat. Mbah. Nggih sami. Iki lis sare lambat, lis widi. Iki gak sik, gak nyantai. Ke Pak De. Ke pundi Pak De? Ke pundi wae? Oh. Nek posandune endi? Oh. Nggih. Boleh jangan Pak De. Boleh. Yo, ngene. Ya, lek ngendi basene. Lu tak kono. Ora pecah panas. Panas. Ya coba kan. Ya ini. Kira cuma kerupuk. Nah, mati iku. Kambingnya banyak, masih kecil-kecil. Ini rumah apa kandang ya? Kambingnya banyak sekali. Ini ada sungai Tuntang ya. Entoknya pada mandi semua. Rene ya, ora apa-apa. Napa arep ngombe iki? Ana mancing ngono kok.
Nah kok nggenamen gone kok apik meneh iki ngombe ya. Ngomong ora tau sekali aku ning asal. Oh. Kalau apa nak kali ini ya jeruk pernah aku ya. Masa tau kayak jeruk kayak ini. Apa ini? Plastik cup. Kode live kamu tuh. Kalau udah cetik men ngono kok. Ada orang gak mungkin mau anyar mau ngono mau anyar ngono. Kayak apa anakmu ngono? Iya kok kesenengan bojone kok kayak omah. Dewas gawe-gawe akeh kok sebule kok bojone ora gelem ning omah kene. Ayo rono nih Mbak Nanu, ini Dede. Nah, ya. Iki wis terkenal waduh saya sanjenengan iki wis mlebu YouTube sedanten. 13. Arep burene kok rawane aku e. Diluren iki kok. Yo, waduh saya kena bu YouTube jare. Lah iki omahe dinggoni apa ora iki? Yo tak anu nunggu wedhus iki ya. Tinggoni berarti iki. Yo tak turuni kene. Halah. Nunggu wedhus iki anu. Semakamen wedhus iki. 13 kabeh. Walah. Wedhus sik. Sing wis lanang-lanang kuwi budi iki. Kon video jare kena YouTube jare wedhus jare. Wedhus kan YouTube jare. Pinten kok desain iki? 13 kabeh kan anak-anak kabeh. Wedhus ku lebokno YouTube cerita. Yo, wedhus e. Iki panganan dong iki siji. Ayo anak. Panganan iki ora telung bongkok Dino maksud apa? telung bongkok iki panganan. Wedhus e dina metake. Ini kok bojone iki kok. Darah tak sejarahi no. Banyak buah mangganya. Ini di depan rumah ini teman-teman. Banyak sekali. Ya, saya ya. Yo akeh kanggo seminggu wong isone golek iki seminggu pisan ini kayak kok. YouTube kok. Naya tak jak ngonten Naya kok.
Nanti jalan lagi. Ini lagi ada pembangunan rumah. Lha kata gede men omahe ya dadi ya. Ya. Loh, ini kan ambek lawang. Nek. Wis nek omah ngono ya ngono pet-petan. Ndi? Oke wis ya. Kaya gede mana ya pendet di omah ya. Yang wong ketok cilik kok. Dapur. Iya bagus. Tampil kayak apa gitu. Ya kok nganu ae jakah men atur ae herbel. Burung, bapak rumah kan ae ga? Oh. Wala, ket-ket ini.